prajurit ingkang wonten ing ajeng niki tulunggo Kyai Tulunggo Seta ingkang wonten tengah niki tulunggo putu Kyai Prabu Dari prajurit ingkang wonten mriki kalih tulunggo Kyai Sampurna segera kajengaraken wonten samat dianing palagan asal ditulunggo asal ini wonten kendali muncul asal pekan nyempang seperti samparan mancar bahwa segera adi ditulunggo